sliramu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wani dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu tunggu yang guyu tong bintang kitong rasane wong lagi gendrong pilih becet apa pilih urung yen urung tak trimo mutong sedina kaya sawindu ning awak marake kurung gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mabune karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung kaya jalukmu cah ayu aja guyang guyu Mas Joko lali wayang lali peto iya ngladeni wong sing wis setengah umur ki kudu leran-leran. Heeh, Nggih. Aja diblendereng. Ambekan sik. Ngono ki. Nah, kayak ngono neh kelekas. Wong wedok ki nyanyi ngendi ya nek taman kok. Melari. Ya.